Gunung Kawi. Jatuh kok gini. Ora bumi prakempito Pragulo mangambak udan deres warna leso sindung liwut magenturan cantuk kumergo anjing Samudra tulya drang wiragana banyu swaput wentis wong kilahing saring bakone kang langgeng kula Werkudara wis aja tida-tida bendera dadi kayuhan ibu niki mau yo wanti-wanti dawuh ngendikane ulun Werkudara wong dadi kayuhan luhur ki mau mesti ana beda lan sambihan lamane Werkudara saka mongso tekane beda tekane coba ora kudu saka wong liya sauger malah saka pribadi kula warga dhewe ana tetembungan jerbasine mawa biya kelakone Pandhawa kudu mawa pangorbanan kabeh ngono mesti ana sing dadi pangorbanan mestine jeneng iki ora bakal kalepetan lan lali marang sejatine ulun Sang Hyang Bathara Ruci ya Ruci Bathara ya Werkudara mula kan saka iku ulun Sang Hyang Dewa Ruci lamane ulun mangertenono sok-sok tekane Nugraha ki bareng karo tekane coba mula kedoe ngati-ati lan yen to den ganjar nembe nandhang kahanan aja banget bolira kesula lan nutuh diri nang yen to nembe ki omong ing Bathara jeneng kita ya aja sesungah-sesungara cakra mandingan kanan jagat Werkudara saka mangsa sawise diujo mesti diuji sawise diuji bakal ujo karo dhewe mula kan saka iku Werkudara wis aja tiba-tiba lan masuk lan jeneng atimu kan sira wis duweni wirid sadat ayem kan mapan jeneng atimu kae wanti-wanti gabung nyantel uring diri sinatan mawas diri satemah bakal ketemu jati dirimu
kanan. Teman muda lagi nyos medi. Yen wong sabar lan narimo sinandal kromo umure sugih kadang pawong mitra yen aja ing sesama yen lagi ora wong iku kapan gone antuk ombo gak sadulito Ndoro ketinggalipun Ndoro karo Ndoro sampun gandenge Sumedi pramila kula nembe wantun tumpuk nyaket wonten ngarsa buka Ndoro karo Ndoro Kakak Semar awal takon karo kowe aku pengen ngerti lan dunung kok yen wis dunung ben saya dunung nggih upaminipun bapak kawis napa Kakak Semar aku takon tembung luwih diri mawas diri jati diri kuwi dene apa piye sampeyan niku jajane takon apa kemarin ngocoke lho kula kuwatir kula semelang sabab sampeyan ku priyayi sing ngerti satriya nyarira brahmana ya satriya ya brahmana loro-lorone digarap tumrap kuwi tata benar iso mandi ngaju ajar agal alus kula rikes sarwa kacakup senopati ya digawa jiwa brahmanane ya digawe digawa ngoten niku kula semelang niki mengke yen kula mangsuli panjenengan nyatane nggih priyayi ngerti nggih nek kok trimo takon mung kalih Semar Kakang Semar nggih pokoke to ngerti ora oleh takon aku menungso lumrah kedunungan lali salah apes lan murka wajib yen ngerti cek takon yen kira-kira ora ngerti lan ora dibuntuke lentreke lere kok dadi Semar lak tenan kok priyayi siji nek dikoki terus datot dok ning nek ora hati-hati bisa tiba makruh tenan ngeten nggih Gus les atur paduka takon iku adile nggih mung diwangsuli menika kula ngeten aja beda-bedake dupek panjenengan iku satriya dupek sampeyan iku wong gedhe kula niki wong batur mung wong cilik wong ora duwe ngaten nggih Gus sing dikersake luwih diri mawas diri jati diri niku wangsulane gampang ora angel piye aku iki sapa aku iki arep apa besok dadine piye lho gampang kok iki pungkasane kok siji padine ngaten
Ngruwe diri tegese sampeyan kudu weruh karo awake dhewe. Nek wis weruh karo awake dhewe tembunge mawas diri. Niku yang sampeyan arep tumindak napa mawon iku diukur yen aku muni ngendika ngene gawe gelo tumrape wong liya napa mboten. Tindakan kok jawab patrap salah dewa muni niku aja nganti gawe gelo tumrape wong liya. Ambak-ambakmu sak pangucap iku landhep lho bayane. Lah, lek pun ngoten aku nindake gawe kapitonane lincah apa ora. Nah, nek pun ngoten pasrah kali kersane Gusti sebab mangeling-eling pitungane para sepuh rumiyin. Urip iki sapa-sapa, urip iki arep apa pungkasane urip iku piye? Aku tak takut karo kowe kek. Kangen apa? Urip iki sapa-sapa. Urip iku nggih sapa kang mau urip. Lantarane urip bapa karo biyung, bapak karo simbok, sampeyan lair brol wonten jagat raya. Apa kok urip? Lho urip iku diutus. Sing ngutus ya kang mau urip, yang mau pesan. Kon apa? Kon nindakne kewajiban urip, manut kodrate nalika urip. Nek dadi pangarsa praja pemimpin ya dadi pangarsa praja sing becik. Saya yo kena bojo tutup tulodo kanggo usmah tembunge. Nek dadi satriya ya nindakno dharmane kasatriyan manut karo kodrate dhewe-dhewe. Mergo kula dereng saged dadi sampeyan, sampeyan dereng saged dadi kula. Mergo pakone dhewe-dhewe. Pungkasane urip ya bali pringasane kang urip. Mula tembunge innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Asale saka Gusti bali marang Gusti. Asale ora ana bali ora ana. Yen wis ngoten iku wonten tembung macan mati ninggal walulan griya regane larang. Gajah mati ninggal gading upika regane larang. Menungso mati ninggal amal saleh bebuden rahayu aswa sing becik kang hanjok pring garwane kautaman. Ngoten iku. Banjur dina iki perdine piye? Kaya-kaya aku sampe kok adhan tutar kegayuan tembung kuwi diri mawas diri lan jati diri. Nggih, lajeng nyuwun pamit nggih. Aja. Lek tapi kan durung rampungke, durung rampung. Aku takon. Ana tembung mikul durung nang jero iki tak siapa? Pedharno marang aku bab perkara tembung mikul dhuwur mendem jero. Ngaten nggih, jan-jan niku kita kasih wonten jaket iki. Mikul dhuwur mendem jero anak anu ngane ditok dikundang karo loko ben dadi anak sing seputra ngoten niku. Mikul dhuwur mendem jero. Ora kok bapak utawa wong tuane sampe nek mati dipikul sing dhuwur dipendem sak jero-jerone niku babar pisan mboten. Mikul dhuwur niku tegese sampeyan tegasake mikul asmane kulawarga. Sing becik monggo digawa, digawe. Mendem jero niku kendhakeni dangu liya aja nganti wadine kulawarga dingerteni karo wong liya. Anak andungane Dipa dadi bocah seputra. Utawi tembung bocah sing mursid, wong sing seneng ndonga. Ndongane niku ora kudu karo wong sing wis urip. Ndongane karo luhure kuwi wajib. Sing mati niku lak ragane. Sukmane niku tasih wonten. Sukmane niku tasih langgeng wonten jaman kelanggengan mriku. Sambung rapete. Sing arep tak takoke karo kowe. Nggih. Ketika sing padha ngandel bapakku mantu winalika gesang dadi ratu ana negara Ngastina. Pangarsa praja sing bisa mau maluyake kawulane. Bapak pandu nalika jumeneng ratu ana negara Ngastina. Dadekke ayo mayune kahanan iki mati wis cemplung yane kalangka ndro di muka. Mula iki ora trimo. Aku arep bugat nyang kayangan. Nggih monggo ning kedah hati-hati. Mergo kayangan iku gene wong pinter dudu wong ngerti. Jokol wong pinter iki pinter kancane. Nek ngerti niku nggih ngerti. Kayangan iku sok kala-masa bolak-balik kahanan. Ketoke padang jadine peteng. Ketoke peteng ning jadine padang. Mila kebawi 500. Nek kersa sampeyan babi iku margake Rama, Prabu Pandhu Dewanata lan Madrin. Sampeyan nedya kirim donga, nggih monggo kula dhelaken. Ning sedene wonten syarat-syarat jalarane. Iki aku njaluk pangestu. Sawise aku kok kulawan apa durung pinanggih lawan jatiku, ruci Bathara ya Bathara ruci.
iki Bengawan madhep penita ning suring arga Kelasa keparaku Bengawan Dimas kayuaning kayun anak kursit anak sing sedang dumong padhake karo wong iki ngoten niku mila ora pantes kalau pramila pantes menawi sampeyan iki sinebut satriya nyarya brahmana mergo sampe seneng laku seneng donga kamangka sipate kahanan iku adil sapa sing nandur bakal mundur sapa sing ora bakale balekake sing gelem laku iki bakale nemu sing gelem tuku mesti bakale dituku karo kahanan rene sampeyan pun kecakup bab perkawis napa mawon dongane ya wis ngerti wirite ya wis hafal tata carane manembah sing bener ya wis mudeng yen monggo ditindakaken sak becik-becike wong iki tapi kudu tukrape wong liya niku mustikane menungso lek kersa sampeyan ndoro watu ndoro ngaten kok kula bayake pangestu sing tak jaluk Kakang Semar aku arep madhep brahmana ning sukuning arga Kelasa sedya hayu nemu karahayon sedya becik nemu kabecikan iki dina iki kok aja mundur sik nek durung rampung para esuk kok tambahi pripun oleh menino yo sabune pangestumu sing tak jaluk ampun nyandung suwaka nyandung kembang cepaka sak wakul dene sedya hayu nemu karahayon sedya becik nemu kabecikan
pun baru lah yo negara
gede rakon magro-magro kawulaku yo akeh jajaanku jembar ning sabab apa ya kok maksa durung semelek jroning atiku durung arep jroning atiku kaya gelo tuwa jroning penggalihku aku diparingi kamungken gedhong sing magro-magro kaya ngene aku durung bisa males kabeciane wong aturan aku durung bisa nyembah kang halko ndodok marang kabeciane wong aturanku lah saya malih kados pundi wong Rama niku sampun kundur dhateng kasih dan sakti lah yo kuwi sing arep tak takokake kok kowe ngerti sejarah sidane Kanjeng Rama Prabu saka ing negara Ngikacakra Prabu Bapa Kertos kula derek nyekseni lah yo piye kan yo kamangka kowe iki lah ora ngerti to kapan lairmu tanggal pira sasi apa kok ning kok ngerti karo sejarah ora sampe kok kapal e mogok dinane apa tanggal itu sing ono wayang kok urip ora wis cerigis ora cerigis kok ayo ini wis ngatur disuwun Kang Rama Prabu Bapa piye Nalindra ing Ngikacakra bapak sampeyan iki ya kuwi wis pancene pinesti pinulunge Bathara apa sidane madani palagan Nyuwun sewu kula badhe matur bilakutan terus terang napa wonten nggih ning nyuwun sewu paduka kedah perdika sing penggalih sampun matur kedukulan rasa memengsahan dhateng sinten kemawon ngono ya kok nggih ya wis matur aku ora wani nandur serik marang sapa wae nggih Kang Rama Prabu Bapa rumiyin seda wonten madani palagan ana mungsuhe wonten rumiyin mesaipun satriya panenggaken Raden Bratasena sebab Kang Rama niku gadah watang-watu Sulabawa Slaga sing boten sae Kang Rama niku senengane mangan daging manungsa senengane mangan iwak mentah niku neraka mungkin nanti kok kawulane teng Ngikacakra niki padha telas dusis katene sami transmigrasi katene sami alian amarga nek iki Banura kudu ngaturke badan supaya menungso dibubon oh ngono nggih lah banjur nalika semanten kok menawi saking petang kula Raden Bratasena niku minangka dados utusane ngadil manurah satu murka ingkang sinandhan dening Prabu Bapa bapak sampeyan iki pun nadyan setya kaya apa to sedaya kaya napa sedaya niku kalah adile kodrat nek kodrate Gusti pestine niku pun nekani bagusa setya niku ora ndayani apa-apa tuladhanipun Kang Rama kirang sekti napa to tinatan tenggat Jinara Menter kadegayan apa kemawon duwe ning sedaya niku kalah kali adile kodrat pesta putu Indraja mesti Bejanara mati niku ora kena derwangi dinagang niku wanci oleh kersane Gusti mergo uripku dudu uripku ya dudu urip kabeh iku mung ngingake laku dharmane kesati ambak ngoten ngono ya kok nggih ya wis yen pancen kaya ngono adine atiku tenteme atiku yen aku bisa males utang sedane wong aku Prabu Bapa biyen. Lah niku jenenge malah mati. Niku malah babar dosa ae gak rangkul wis nuwun perkarane. Bener tumrapke kuwi sing ora bener tumrapke aku. Lho prayogane ngatur nuwun. Nek sampeyan pengin wargane Kang Rama niku ora kudu mateni mungsuh. Nek donya niki jagat iki wong isine mung wong wales minaros ngoten niku. Bapak terus ngoten. Bapake mateni si baik mana wong iki nek mung selama urip mung wales minale kapan terus iki malah iki malipun alih ngaten disuwun paduka nek pengin magake Kang Rama niku mandungake mergo wong sing penting butuhne dudu bondo dunya sing dibutuhake mung donga nadyan nyuwun sewu Kang Rama niku mapan wonten swarga tungga saka ning yen to nyumurupi tingkah polahe anak niku pentalitan ora kakean pola tur gawe gelo tumrape wong liya nandur cilaka nadyan Kang Rama niku mapan wonten swarga
Ning rasane kaya ten neraka. Kok nyumuri tedak urine ora iso gawe tentrem. Ning kocapo nadan kelono iku mapan wis suwarga wonten ing neraka ngandhap piyambak. Ning nek anake iso gawe tentrem ing keluarga, tentreme wong akeh, nandur kabucikan urape wong liya, nadan kelono iku mapan wonten neraka. Rasane wis suwarga, lho saestu. Sampeyan percaya monggo ora memang golek kok liya. Bapak ini kalau ngomongin mutakin kali sampean jarene wong tua ini wajibnya tutur sembur kang sarta umur lho ngoten niku. Tutur tegese ngandani. Den kandhan-kandhan sembur aja sing waras sing lara dadine waras sing kuat dadine tuntas. Oh iya. Tutur sembur umur tegese ngrabuk utawa mari pambombong panjurung mrih anake supaya urip saya tatak tetep tanggo-tanggo apa? Ya. Oh, bakune aku bisa males utang batine wong anggap. Nggih pun monggo. Bakunipun kula meneh mungkin darani kula wong tuwa ora mari kepeling ngoten. Iya. Aku arep males utang sih dari bapakku. Arep mateni Bratasena. Lah apa cetho? Lho. Kok ngono nggih. Kula malah krungu kabar dinten nika Raden Bratasena niku murca saking kasatriyan Jodipati. Mapane ngendi malam-malam dinten nika madhep Brahmana wonten sukune ngarga Kelasa, peparapipun Begawan Bima Suci. Ratu Utama Pati-patih linuwe Pranayaka Tyas raja panekare becik parandene tangkati paliasing kala bendu beda-beda argane wong sak negara paliasing kala bendu paliasing kala bendu Kelasa peparat Begawan Bima Suci nggih. Ayo malah kepenak mripun. Mbonku bakal ngarah patine Bima Suci Yogan Kudara. Ibarat sampean maling ku arep lumaku niku rekoso lho, Wun. Nuwun. Kamangka dinten nika pertapan Ngarga Kelasa niku nembe kabegan sanak sedulur. Cantrik-mentrik penderek sedaya sampun abdi dhateng Begawan Bima Suci. Pados seserapan toto-toto rene iki pun badhe ngancik sasi sura. Sing segep asah-asah ben aja nganti kena dayani susah. Lah ibarat sampeyan arep kumaku arep kaos. Kata sing gampangi, kata sing ridu, kata sing jadi Begawan Bima Suci wis bagune iki dipokok. Aku arep tindak nyang Kelasa goleki Begawan Bima Suci. Yen wis ketemu pokoke dirajati tanah karo pun mau mawon. Bakune kok bae ngati-ati, estu tak jalu kok. Nggih, Wiratno Brawatya Bala Sapa Negara Kacakra. Bareng kaprit bungkati kowe gajah lasiko karo. Yen ketemu Begawan Bima Suci sapa sultan ngaku sing bakal nang diri dari Bandung. Monggo kula dherekaken lho.
kaya binaris urut runtuk kendhite langit lenggak lenggok bulu moyo luwidan lan lamun mulat tega percaringan Hamayuki kiblat wetan kono pesaten ing bangkilan kesadingan sisi mulai santet gawe ngaren-aren dene manglumang idul ngak jurangan jok samudra kidul peksi-peksi bumiak mawuran kaping carwi cecari wis pocek cenclok ing kekayon sinelos umricik swara pancuran lamune wanci badate njak sadaya paling apik acara cahyaning cahya sanjang arsa kang jahat pati bulek ya sorting surya grujukan nenggih lambunging gunung ing mriku wonten kuku sing duweng aku rendeng-rendengan bondo arum anggota minang ratus rasa mala pratandha kadhetokaning Brahmana ingkang mangasama winur sita ing kawisi anggen kuluting basa tanah sanes Bumlaring pertapan arga kailasa Begawan Bima Suci nang sabrak macabak wonten ing mriku kadharengan sanggene para cantrik-mentrik kedadakan berderan mapan untuk masih bandai Praptanira bebauten isi Rama Wijaya ing rumuhun Raden Anoman ya Senggana ya bimbang nganggo yawan mangkono panugas marani ngrekang jare kawili jilisan sadyane tansah dadya saceta-ceta tan
wisanipun ingkang cilik antoleh ing cilik ira ujare wong lelamisan ucape kan terus ati kembang-kembang sembojo rebut ngarsa darbe milik sapa citra wayuning sirna amenangi jaman edan ing pertapan ngarga Kailasa puji syukur kang durung ngasih dalem Gusti kang maha suci satemene donya iki ora ana barang kang asipat suci ya mung kejaba Gusti kang maha agung pribadi tur ora ana kang wajib sinebak sak utusane wisan sing wujud nur ndak waspadake sabdane senggono ya anoman kono ing ngarga Kailasa bagya satekamu anoman Yayi Werkudara pikantuk berkah pengsun Yayi Werkudara raja tekanipun kakang ora ngarga Kailasa ora lewat pangestunipun kakang sumuni tanpa Werkudara sing gedhe pangampuramu Anoman ning yen ora ana Werkudara dina Begawan Bima Suci lho kok bedane mapan ana ngendi yen Werkudara ki darmane nindakne darmane kewajibane satriya nentremake kanan negara Ngamarta rawe-rawe lantas malang-malang utuh nanging kok Begawan Bima Suci pakar dene kejang ulang murung lawan para putra siswa ngemulang ing bab
karo lan ilmu. Lah yen to ngono siap iki jenenge wong lir wae kewajiban arane. Mantan tuno nunggak luput sisir sendiri, luput kakurangane kurang-kurang bisane malah gandang cara ngribeti karo lakonmu dhewe. Jiwa kasatran ngono ya. Pokol Brahmanamu mangko tinggal. Iki lak yo wong sing ora becik dadi. Ora maju ora mundur ning tengah-tengah. Mung Anoman kepiye? Ya luput kok kleru. Yen satrio ya tidak satrio, yen brahmana ya brahmana. Papane dhewe-dhewe. Aja kok campur dadi siji, warsa dadi ora prayoga. Kakang Anoman. Piye? Biyen yo ana tulodo. Tuladane eyangku dhewe ing Talkondo biyen nalika jenenge Dewa Brata kuwi yo tindake Darma satriya Pilandika satriyane kuat brahmanane yo dilakoni digawa kuat nglakoni wadah tanpa kala-krama bareng sepuh madhep pendhita mapan ing Talkondo kepareng Begawan Bisma ngono yo terus ana dongeng meneh biyen momonganmu Raden Lesmana Widakdo kayu kuat nglakoni wadah tanpa kala-krama moh kepoke karo wanita kayu minake brahmana satriya pinandhita terus ana tuwa tengah adine umbong adine Dasamuka sing jenenge Begawan Kunto Wibisana nadyan satriya iki brahmanane yo kuat tidak mewah rasa kreatif lelaku lah mung kowe sadar karo piye loro-loro digarap tumrap kowe tata gelar yo nyatriya yo pinandhita yo brahmana kok beda penemu monggo ora apa-apa nanging aja dadake bedane penemu dadake gesek kekadangan antara Siadi kawan Tukakan sebab sing ono sakuran dulu Siadi lan Tukakan padha-padha tegak turun putra sesane tunggal bayu yang Bathara Sapu jagat iya yo wis yen panjenengan adine atimu kaya ngono Tukakan ku ngendikani dawuh nanging kabeh ana Bathara kejaba saka kuwi tengahku rene aku arep nyuwun pedharat bab petenge atiku karep bene gantuk kepada kondange Kyai Werkudara iki dina aglar karo sangat parane dumadi kok coba to. Pun kakang dari ICP bab perkara karo sangat parane dumadi kena diarani manunggaling kawula kawan Gusti mau. Coba wedharna, coba aturna marang pun kakang tak derek nang Sukaruh ana ngarsane Kyai Werkudara dina iki uga kebiaring desa kang rayung lir sirna yen dinuluwe iring boyo Pindo sekar kadung ambar yo baris wae perkara tuwa umur pancen maupun kakane bab perkara kawruh
pun kakak ngakoni kalah karo Siadi. Kejaba kowe ketemu karo Gustimu. Ya dewamu iku saruci Bathara Ruci. Pun kakang malah durung ketemu kelawan sejatinipun kakang kula. Dina iki wedharna kaperkara wedhare kawruh sangkan parani Diwati. Ning sadurunge awak takon karo kowe. Ana tembung sing gedhe kuwi nafsu, sing gampang kuwi janji, sing cekak kuwi wanci, sing cepak kuwi pati, sing tinggal tilas kuwi ikhlas, sing nyeneng kuwi ngapura tegese piye? Sak ngertiku ngene Anoman. Ana tembung sing gedhe kuwi nafsu tegese adane nafsu iki ditunggoni setan. Mula nuruti hargae nafsu padha karo nuruti nafsune setan. Mula kudu bisa memperhargai bahwa nafsu aja nganti nafsu numpaki karo mungsan. Perkara sing nafsu ora ono warke, ora ono entek. Duwe siji pengen loro pengen papat lan sak teruse. Sing bisa memperlumu pribadimu dhewe mulo nafsu aja kok umbar. Sing gampang iki janji, mula aja sok janji yen ora iso nepati. Yen ora iso ndakne berbudi bahwa aja janji. Banjur sing cekak kuwi tegese wanci. Aja kuwi ngulur karo wektu. Aja sembrono munggah dipangan kala kuwi tegese wanci utawa wektu. Lan aja dolanan wektu. Ben aja kedisian wektu urip dikapurga dening wektu. Mula kudu bisa purga malah wektu sing wis kelakon. Banjur sing cepat kuwi tegese pati, urip ora iso diprediksi. Sing sedang itu kesiajar, sing diarep-arep ngerti-ngerti budal ngono kae. Sing tinggal tilas itu kesiikhlas. Betul opo wae aja ngarep-ngarep situasi. Ibarat menandur pasrah karo uripane sing gawe urip. Sing pungkasan, sing meneng iki ngapura. Wong ngalah ora kok sing kalah iki babar pisan ora. Kalah wong ngalah iki sithik karo kalah sing gawe urip. Sak bisa-bisa yo durung bisa dadi becik. Paling ora kok wekah tetep sinau jumaran dadi wong becik. Nikmate wong dahar iku mapan ning rasa luwe. Segere banyu iku mapan ning rasa nelak. Lah yen kaya mengkono jebul dununge rasa marake mapan ning dununge panarimo. Wong urip sing paling sugih ku yo mung sing rumangsane rasa cukup. Yen ora kuat kuwe, kuat melek, yen ora kuat melek, kuat lelaku. Tuwa yen arep nafsu, nafsu yen arep perang yen arep mangan yen arep mlaku yen arep turu ngono wae. Pak. Baris wae. Yen tok bab perkara tembung lelungidan bisa ngono iku menengahkan ora mudeng lho. Pancen pakaian kuwi ora mung tembung lelungidan kasuwun ngono. Ya aku ben langsung tak blokok baju gentong ngono. Sing nganggo tembung kasuwun aku ora ngantuk lho. Kamu di kamu iki kamu sarwa adusenmu to. Aku ora ngerti apa sing mau karepake. Sing jenenge rasa syukur iki kudu perkara gedhe apa cilik, akeh utawa ora. Ning rasa syukur iki perkara sing bisa ngrasake anak jagat piturunan rasa syukur saka kurbane Gusti. Lah banjur aku tau krungu sapa sing wajib sinembah ana ngendi jenenge sinembah, sapa sing dadi syaraté manembah, lan kepiye paturan manembah sing bener. Sapa sing wajib sinembah ora ana ilmu Gusti Rama Suci. Ana ngendi jenenge manembah? Mapane yo terminati, batin bukan sejati. Waton wong wis padha gelem bangun malah watak utama, ina barang nira sabar nrimo. Banjur apa sing dadi syaraté manembah? Dewe dhisik kudu bisa milahkan satu milih manembah. Sembah kuwi ana pira? Yen ora gawe ana papat, sembah raga, sembah cipta, sembah kalbulan, sembah rasa. Wah, yo wis. Iki dina pun kakang ngakoni kalah kabehane karo Yayi Pedoro. Bisa maneh nek dina ora Pedoro anane mung gawan Bima Suci. Kosek kok. Aja wae kok berat. Syah iki Pedoro ya Bratasena. Mung saling sandangan. Keparaku gawan Bima Suci.
ning sejatimu wujudmu blegermu kuwi Werkudara aja ngowahi kodrat aja nyawakake lairing tata lair atimu kang suci ning ciptamu gandeng rasa karo sing maha kuwasa panjenengan ning ciptamu sejati apik sapa sinamung kendang suling anu mamang hidung Suara runtut rarasi kidung ngembak-ngembak tembung nyok binarung paneli ing suling Forlan forum sedakep suku juga nutupi baban saka sulenak selas buntu kali go bawono sedakep selalu juga nutupi baban saka kawis ingkang mantep semedene ning cetane gandengake rasa rasane kan moho kawoso kanthi nandhang petiting goro petit pucuk gorelo kang pinandhang petiting lung kaya mati sajroning urip-urip jroning pati liyep layape ngaluyuk pindho pecating supra sumusuwing rasa jati sang mengatas marang dewani dupi nyumurupi jati sang gawan dipo suci ruci Bathara ruci jeli nopo sangat kebahan dipo kaget bahwa kaseneng gawan aluman Kula nyumpangapun dening anakku sedaya Pak Putut kula dadi Pak Duka penemban Gandhi Suci. Piye karepmu Hanoman? Pak Duka menika sanes Yayi Werkudara jebul Pak Duka menika kinenggangan. Wang Bathara ruci Bathara. Lair hati nopo abang-abang lampi kula matur aduh penemban. Dosa menapa ingkang kula sandhanawi kula wantun cuman poko nyoba dhateng Pak Duka. Iki kula badhe nedya suwita ing Paduka sing adhe Gandhi Suci. Lair batin inggih saestu Mbak ya wis. Dina iki kuwi mongko dadi cantrik reksanen kanan negara. Mapan ing pertahanan Kailaso. Tunggune luwih dhisik. Lah lajeng pinjam apa kuwi dipemejak karo kasampunan bener luwih dhisik kanan Narga Kailaso. Nggih. Kok sak dawuh firman.
Mugi kenging tempang ing raos nuwun.
Narpati Dharma putra Nyangganan Jaya Kumaturi ingkang mongko Nalindra Harimurti Somas Tomadya Ngasanira Pratanira Jawate kayang Suralaya gedhek ngarep kelo Perkudara kaget ulun kang prapta. Bratasena, kula kang prapta nyarboke rasa. Waduh, wong piye? Cobi itu dharma wis sebatan Bima Suci ngono. Bima Suci aja kaget kula kang prapta. Jebulane dewa ki ana sing bodho. Lah dalah. Ra apa to? Nembe pisan wae matur nggih Mas Sengit. Atos-atos kula. Ngatos ket mau. Ujune Bima pas kita lahiran batinmu. Jona kawan aku aja ngucap aku nang waton nang waton. Aja mung waton ngucap ning nganggo ngucap ning nganggo waton. Ujune lahiran batinmu kuwi pas kita. Lha iki piye to, Nduk? Dewa kok malah diucap lagi iki kok lagi piye kok. Perkudara Bima Suci. Praten ulun ning nganggo kae rasa. Mundi dawuh yang jagat dinata rene jeneng kita wis madhep brahmana ana ing arga Kailasa kene jeneng kita nyebarke karo kasampurnane dumadi la yen cok ngono kabeh para titah mesti bakal kok guru karo kowe ora harus manembah karo dewa nek carane ngono aku nyebarake kamu kabeh takon pinter ucap hukum manembah ngarsane Gusti aku kudu ati dalan tekan yo kok sama teman iki kok dinopo wis sakar tapi diwani karo menungane ae nek kuwi yo nganggo angel lho wis bakal iki dinopo kudu manut tak bondo gak kaya Suralaya napa pidana semadi guru dina iki uga guru apa yo penyanyi jagat diri napa kok guru piye yo wis pancen nyatane aku luput karo dewa tidak aku manut kawan tukangnya kalian Suralaya yo Perkudara bareng sak lakune ulun ora ana apa-apa sing mantep lawan jeneng kita iku awas kok bro dimuko